Tandang Sri Baladewa nenggalanira pamusti ing asta mung wing rengganing swadana mangsa miyat yetna Srukrada Kyai Pate Pancatnyana Kenen mangsa patuk kridanira dwi pangga ngundha denda ngaglah ngebak alun-alun anenggih punika ta warnanira titihanira wong agung Mandura Sri Baladewa kang awujud dwi pangga nenggih kang awasta Kyai Puspadenta Puspa tegese kembang denta araning gading senadyan wujuding gajah paniku bagus-bagusing gajah dasar turun Erawana gajah klangenanira Sang Hyang Bathara Indra ing kasuwargan pramila tatanama mokal lamun Kyai Puspadenta tau tate medhot saka wantilan mlebu ngalas bali nggawa bandangan gajah wadon 40 cacahe nalika sumanawa sampat busanane Kyai Puspadenta ngagem kethu baludu rekta sinulam benang kencana cinawi gambar pelumpatan slebrak Cindewilis kaukup renda sak tebah ambane traliden blongsong bludu werna telu jingga jenar lan wilis pramila yen to ngadeg kaya tedayan mentelung kaya kluwung suku sekawan pinaringan genta kekeleng 10 renteng sisih turta sampun linaras 6 lan jangga pramila lamun Puspadenta lumampah gembyang-gembyang pindha kempyung gangsaran slendra menyura aja dupeh wujuding sato Kyai Puspadenta ora doyan suket timun lan waluh nanging tedanira tanpa beda daraning Sri Baladewa yen mangan roti milih sing empuk yen mangan sega milih sing umbuk ombene dudu toya wantah nanging apa karmane Sri Baladewa yaiku doyanane Puspadenta yen perlu ngunjuk waragang inuman keras ugi datar wigih hararinga Kyai Puspadenta ingkang salaminira datan Posrati gawe saking galaking Puspadenta nadyan mung sarana kumlawening asta parandene iki Puspadenta wis tanggap sasmitaning Gusti sigra hanyaket sarwi telale den pelungkeraken embane kaya wong asung kurmat mring aratu Gustine riwuhnya mangkono Prabu Baladewa sigra cancut tali wanda ngencengaken tali bandange seblak sampur tanjak porangka mencala teplek wis lenggah gigiring Puspadenta Gregah Galeyah langkuning gajah Junan saking Mandra Yayah gunung lumampah Sang Baladewa Narapati menare swara Kresna
kalangening kalangyan aklar pandam moncar tinon lir kekonang suram sorote tanpa dang ka sor lan pacare purnaming gegono dasaring mangsa katiga Imo ana wengi pringu jungan cala senakarya wigena miwah sining wana kocap kacarita kaya tenang kono. Wasamya bidhal saking para prajurit ing Astina ingkang pinandhegan Yanapati Harya Sengkuni keng para wadya miyat tanpa wilangan. Nganti kaya sulung ngarebut marga lampahing baris Yayasila Berkiti. Sila wis ngarani Berkiti semut lampahing semut aning luhuring sila anglur selur tanana pedhoti. Sayekti datan carupwara sajuru-juru busananing para wadya boling ngagem busana putih. Nganti kaya kuntul sewu bareng maju. Ingkang busanane kuning kaya podhang binureyan. Ingkang busanane ijo kaya jalodhang muteja, ingkang busana cemeng kaya dandang ana pasetran. Ingkang busanane abrit kaya giri pawaka, giri gunung pawaka geni kaya harga kawelagar. Praton jawining rangkah para wadya bala samya kendel sanggrah dasar kesaputing dalu. Bauta sinigek ing marga ingkang ndawek lumaksana. Ora kaya kang ana pesanggrahan, tepis
wiringing praja Dwarawati kang samya ngawat-awati lampaira ki Lurah Petruk. Dene saking Mandrayayah loro ngarep gendong mburi. Ampak-ampak seneblak maruta kegancangan anggegono temah sirna sinapu dening soroting Sang Hyang Surya kang nedheng anjer tengane. Awa bentere kaworan mendung kawaweh Prabawa goreh pesanggrahan tepis wiringing praja Dwarawati. Ing mriku wonten pesanggrahan pinayu tenda sutra wilis awangun jamur barat kang nedheng megar. Dinancang-cancang talining pawa sak lengen gedene kenceng ngancang pinantek waja tumanceping bumi. Lah sedana ingkang awat-awat lampaira Lurah Petruk. Nenggih pandhita ing Kendari Sada Begawan Anoman, ya Rama Dayapati Maruti ya Senggana. Aja dupeh wujuding wanara kusika seta nanging yektine Sang Anoman. Kentur tapane mateng samadhi sithik paningali turta tilasing Senopati Agung. Duk jaman jayaning Prabu Rama ing Pancawati. Nalika semana Sang Anoman nganti kelawan putra Jodipati ketiga. Satriya Sapta Bumi Raden Anantara Jemewah. Satriya Pringgondane Raden Harya Gatotkaca. Tatan kantun Satriya Ngrandu Gumbala Raden Anantasena. Pamungkasing piyuswanan nenggih Ki Lurah Bagong. Nalika semana Sang Anoman dangu denira angudaraos Lurah Petruk ingkang dereng mangsul dhumateng pesanggrahan. Kocap kaget kadrawekasan.
Kledang-kledang lampahe roh Lora Petruk. Tebing awit rak sansuri naketake. Ngelmu iku kalakone kanthi laku kasela lan kas tegese kas nyanto sani
Setya Petruk nganti cengkulungen nggonku ngenteni. Tak rasa kaya ngenteni timbuling sela langking sileming prau gabus. Ing atase kuwi dikongkon kelawan bendaramu Raden Janaka iki ora baen-baen. Coba sawangen. Anoman wae ora dipercaya. Antareja Gatotkaca Antasena ora dipercaya, sing dipercaya ki kowe. Nanging tak rasa-rasa iki perkara wigati karo ora mbok anggap padha. Coba. Wong dadi duta iku ora gampang lho, Petruk. Petruk. Wong dadi duta ki pawitane nyawa yen perlu nyawa dienggo tombok. Aja anggap sepele. Yen pancen kowe ora iso ngrampungi gawe. Jaman demben kowe matur karo Paman Madukara, ora saguh ngono wae. Dadi ora dadi pikiran. Bola bali wong Petruk iki wong kulina cengengesan. Kulina gegojikan. Ya wis kaya ngono kuwi entuk-entukane. Wigati karo ora dianggep padha. Rumangsane iki kepiye? Ora coba. Alah wong jane tak pikir-pikir sing salah ku ya sing ngongkon. Oke wong pinter. Oke wong penting-penting. Petruk dikongkon. Lah ya wis kaya ngono kuwi. Apa meneh nyang Ndarawati oke hampirane. Petruk. Wis mang titeni. Ora. Le nginep pun pinten dina. Pamite mung 3 dina donge. Ning tekan omah seminggu. Watak Petruk kok ngoten niku. Gong. Iki kok ya melu iki anggap iki kepiye to? Lho, rombongan kok. Kepiye to? Nek ora nang aku ki ora serem. Oh. Dadi marahi serem. Lho kepiye pengestuku ki rak mandi. Aduh. Sajake iki le. Oh alah, Gong. Piye, Gong? Penderek karo para prayagung kuwi. Alah, truk wis ora tak omongke. Piye to? Walah. Wis. Tak gonto-gonto tak kira nek nderekke para prayagung ki beres apa piye kok ya ora. Ora kepiye to? Walah, wis. Mangan imbuhe pleroki. Lah kowe iki ya kebangetan. Ngisen-ngisenke sing gawa. Lho wong ukurane dhewe-dhewe kok. Lah kono piyayi ora tanduk ora apa-apa. Lah aku ki rak lho njaga kondisi ngono. Wong tadange rak dhewe-dhewe aja diukur, Tru. Lho ngono, kowe gawe amu mayar aku ki lho. Ngono. Ngegong. Tanggungan iki berat. Aja dianggap sepele. Klari sithik umeng-umeng. Mangan nuruwi. Ayo wis. Pokoke nderek karo Ndara Antasena iki tenan ameng-ameng nyawa wis. Ngene salah, ngono salah, jadi rewel temenanan. Ya wis terima-termakno. Lho, contone kaya aku iki. Mongko aku bot-bote dikongkon wis gelem. Lho, para prayagung ora priksa to. Aku ning Ndarawati piye no ora priksa. Ning aku disengeni sik. Oh. Ini ya ora apa-apa kok wong pancen wong kabeh kuwi janji rasa panarima. Jroning batin mung ngestokake dawuh. Butuhku aku diutus mangkat. Lah ya kono gek matur, piye kabare?
Ya. Cindira kok ya ta bocah iki kepiye iki? Pak njaluk aku iki lho. Mbok menawa nek kowe cek apa rupamu kaya ngono nganggo. Malah dhewe sing derek karo para prayagung kok ora. Nggih, mangke riyin. Belanipun Ndara sampun ngantos ndukane kula riyin. Pancen siji maido loro nutuh niku gampang dhewe. Ning panjenengan nglakoni kaya kula, cilaka lho, tenan niku. Nggih. Ngaten. Wong maido niku pancen gampang. Ning nglakoni kaya kula ngaten iki, wah. Bento mesti. Kok ngono nalare kepiye? Kula radi randhat amargi wonten sambe kalanipun. Sambe kala kepiye? Ngaten nggih. Sisip sembire luput katuranggane. Ndara Abimanyu niki le dhaup kalih Ndara Siti Sendari, wurung. Lho. Wurung piye kuwi? Wurung ya ora sida. Lho. Ora sida piye? Batal. Diundur. Dikengsel. Wong kok ora mudengan. Niki diwurungke. Sing murungke sapa? Sinuwun Prabu Baladewa. Lho, sambung rapete apa? Kula sowan dhateng Ndarawati niku sinuwun Prabu Baladewa mun enten mriku. Ngeten. Nah, sing mutusi perkawis Prabu Baladewa jalaran Prabu Kresna sampun mborongaken Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ora mathuk nek Ndara Abimanyu dhaup kalih Siti Sendari. Malah kula diuring-uring dukani. Nawala saking Madukara pun juwing-juwing kalih Prabu Baladewa sebar biur njrambah. Prabu Baladewa mangah-mangah. Atus kowe piye? Wah watak kula. Kula nggih melu mangah-mangah. Pun. Jane weteng kula ngintir-intir. Nggih kula sehat-sehatke wong pancen kula niki dutaning satriya utama. Mboten napa-napa, mboten ketang rai kula pucet. Nekat wis jegengjeng aku. Ora ketang senggole guling. Ning pun kajenge. Kowe ya wani matur. Matur. Asal kula matur, sinuwun menawi panjenengan murungaken menika mboten cunduk kaliyan lelampahan menika. Tegesipun kula sowan menika sowan dhateng Ndarawati, mboten sowan dhateng negari Mandura. Wah, saya duka Prabu Baladewa. Dina iki sing penting kowe bali. Entenono ning alun-alun. Sak tekaku. Walah, wis padha karo aku wis. Wis ora ono ngenteni wis ngenes. Mongko gek ketelisipan. Lah sak banjure pun kula terima mboten ngentosi. Jalaran kula ngertos sareng kula wangsul lho gresek petele. Lho Kurawa niku do njrabi ngenten ngalun-alun Ndarawati. Lah bareng kula pikir-pikir ketoke niki enten sambung rapete kalih wong Astina. Ngaten. Petruk. Lelakon iku ora baen-baen lho. Iki wis keprungu dening para pepunden lan para pinisepuh. Yen Prabu Kresna kuwi bakal pisanan karo Raden Janaka. Lah nek saniki nek wurung, ajeng pripun? Nek ora trima ajeng sing ora ditrimani sapa? Sing kebanget iki kowe ora iso ngrampungi gawe. Lho sampean kok maido to ya? Niku saestu, ngaten mboten kurang-kurang asal kula matur niku ajeng kepripun? Walah, sing cethae bakale wurung, Truk. Wurung. Waduh, wis cilaka, Truk. Lho. Dek kowe melu cilaka ki ngopo? Wah, wis rugi aku. Ya kene. Walah, aku ki wis kebacut golek silian, sandangan. Arep kejawen aku ki arep ngiring Ndara Angkawijaya. Oh. Ngono. Alah, piye ta golek silian blangkon mubeng mung sak kecamatan. Ora ana sing sedeng. Blangkon. Heeh. Lah terus ukuranmu ki pira? 96. Sirah apa klenting? Lho, sirah normal ki gedhe iki 58 kuwi normal, ngono. Lho 96 ukuran to. Wong kok maido, mongko wis coba golek sian blangkon, beskap, hem, terus sabuk, timang, keris, jarik, selop, kacamata, pulpen. Lah, semono ki nyilih kabeh, nyilih. Lah, duwemu ki apa? Setut. Bang bayi gole ra isin. Kowe tekno wah
sida batal ya wah mongko badhe tak sewa ya wah wis piye tru ayo sarep kepiye meneh pun pripun iki ndara lakon kaya ngenten iki pripun Antarja wonten dawuh anak Prabu Pringgodadi wonten dawuh lawan kowe Antasena piye wa miturut saka pangrasamu piye yen aku diwenangake duweni penemu pancen bener kaya rembuke si Petruk mau sajak-sajake ana sambung rapete karo Kurawa mbok menawa Kurawa kuwi milik lawan calon garwane Si Abimanyu. Apa ya ngono? Wis, percaya wae. Rasaku ku ora kena dicolong. Rasaku kok melang-melang kaya ninggabahi ana sak pinggiring kali. Walah, jan padha kalih kula. Wati kula kok nggih melang-melang kaya ninggah panganan lho tak tutupi. Cek ya ngomong panganan ae. Temenan. Wah, duh, mongko wis dikai jangan e. Kepiye kae engko truk engko dilongkas. Walah. Semayani meneh. Yen to pancen mengkono, prayoga lelakon iki dinyatakake dhisik yen pancen mengkono tenan. Yen ngono para Kurawa kuwi ampyak awur-awur milik Gendong Lali. Sikra anggayo gegono Sira Rama Daya Pati ana yaksa gung cangkrama namane wil kathah sini panjang astane reki mbadhok mina tanpa tuwa Petruk kula ndara saiki coba kowe bali yo meneh maksud teng pundi Kurawa takonono temonono karepe arep apa nggih terus kowe nyata-nyata Kurawa dadi klilip dadi pepalang dirampungi sing ngrampungi ayo mendine kowe wis duwe perkara iki kowe atus sampean tumut iku ajeng napa nek kaya ngeten dadine kok sampean ming merintah kali kula terus metu Anoman Antareja Gatotkaca Antasena itu njol ajeng napa ming ajeng kakek biaya nek guru ngono lawane perang aja do melu klelat-klelet ora kati ngoyo-yo ya Gong ayo do ora tanggung jawab ora kane nek buka yo wis beres baru dibanding entuk aku ora pandamu kaya ngono ya jan kebangetan para prayagung nek kaya ngono kuwi jenenge ya ora mesakake ora coba Petruk kon ngrampungi perkara ora payah kaya ngono kuwi mesakake nang nganti Petruk niku cilik lara gedhe temekan yang pati ora kepripun moko bojone mengandung dengkulmu kuwi ora kok jeneng aku wedi perang ki ora Petruk kowe iki aja salah tampa arek ning nareka semono sing duwe perkara kuwi kowe temonono dhisik yen pancen Kurawa mengko arep gawe sangsaramu kowe gek mundur mengko salin aku sing maju sebab wis salin perkara dadi perkarane ben urut dhisik oh dadi kula sing nemoni riyin ya temonono dhisik oh ya terus kowe sing nemoni dhisik ngono kowe rembuken dhisik kowe sing nandangi ndara Anoman kowe mengkane napa persen rupamu ora elok nggih sampun nek ngaten badhe kula panggih rumiyin ya temonono tak awat-awati saka mburi mangsi burungan enten napa-napa nggih aja semelang kowe terus
Ya malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadang yen nyayah tunggel ibu Tomring Sri Kurupati ing Astina kinarya golakul kula waspadhaken ingkang merpeki kula kados menanipun sinuwun ngawanggi Prabu Karni wong edan jeneng kok dibasakake yo Petruk aku sing teko bekti kula katur sinuwun yo tak tampa Petruk Ndarawati Sengkuni ngaturaken bekti kula iya Petruk tak tampa Ndara Kartomarma bekti kula katur yo Petruk tak tampa pangabektimu Sinuwun Prabu Krena. Prabu Krena bekti kula katur. Ya Bagong, tak tampa pangabektimu. Ndarakarta merema wilujeng. Kartomarma kok merema. Ya, padha slametan Bagong. Syukur. Seketaken nggih. Iya, pinarak. Lho. Omahmu ngendi? Pun kula sadhe. Omah kadol kok tawake. Ora ketok uwong aku. Wong bagek iki kok dilangkai. Gong, kliwatan. Siapa? Ndarawati Sengkuni. Walah, prek. Pate kok diprek. Ora bagekke aku. Ya perkara kowe iki ora seneng ya ora seneng ning tata kramane iki kudu bagekke. Malah kowe malah budaya ngapusi. Lho, kok budaya ngapusi piye? Apa aja ora seneng ya ora bagekke nek aku. Bagekke ulas-ulas. Ora seneng aku. Oh iya. Ketok nek ora seneng karo aku titenana. Ora tak pengestoni. Ora mbok pengestoni ora patheng. Walah, kaya mandi-mandi ya awakmu dhewe kok ngono kok mengestoni apa? Mandi ya, Truk. Ha iya, mulane kuwi. Nggih. Nuwun sewu, wonten kados menapa? Merpeki kaliyan kula sinuwun. Petruk. Cekak cukupe dina iki kowe kudu bali. Nyang Madukara. Nggih, lajeng. Kowe matura kelawan bendaramu si Janaka yen to dhaupe Abimanyu Siti Sendari diwurungake. Wis, kowe bali ya, Petruk. Dhaupe Angka Wijaya karo Siti Sendari diwurungake. Titik. Truk. Wah. Sengkuni sajake. Dhaupe Abimanyu karo Siti Sendari wurungake. Titik. Apa jaluk tak titik? Jaluk tak titik kepiye? Mangger piye? Menapa malih namung sak panjenengan? Lah wong sinuwun Prabu Baladewan mboten kula gugu kok. Nggih. Sebab napa? Niki mboten enten sambung rapete kalih atur kula. Kula niku diutus kalih Ndara Janaka kan semanteng Ndarawati. Titik. Pokoke nek ora ketemu Prabu Kresna wis ora trima. Titik. Nah pancen war tak titik. Tadi kok wis. Jan Bagong nyelo-nyelo ora. Mangkel. Sajake kok kudu perkarane kok melu ngurusi. Oh, wong kok seneng ganggu kamardikane liyan. Petruk, yen ngono kowe wis mari nyepelekake karo Prabu Karna. Nek pancen ku mos disepelekke nggak pun nyampuri perkara ning liyan, ngeten. Lho niki perkarane Ndara Janaka kalih Sinuwun Prabu Kresna kok sampean melu-melu. Ha jenenge wong jarak perkara ten niku legan golek momongan. Mbok nang omah turu. Ora kedungsangan mrono-mrono. Apa baru diwaneni wong nesu. Ya, Tru. Mulane kuwi. Yen pancen dina iki kok ora bali, aja takon dosa kowe. Budak sembadane bangga tak rampungi. Petruk niku pun gerang daplok jambul wanen.
Kula niki perang-perang lelakon pun kula nyanyi kabeh. Kula niki dadi ratu elek-elek mun tau nglakoni. Nggih. Dadi wong mulya nggih pun kula lakoni. Dadi wong keserakat bendina. Sakabeh lelakon pun kula nyanyi kabeh. Nek kula mung krungu tembung memang tantang kaya ngoten niku halah. Kula niku mboten enten kok rasa wedi niku mboten enten. Perkara kula niku mati cucuk urip kula. Nggih. Umur kula niku mun akeh. Kula niku pun jeleh urip. Wegah nyawang kahanan sing sarwa lelamisan kaya ngeten niku kula niku mun wegah. Nek pancen sampean iso mateni kula. Lho, monggo. Ajeng pripun? Apa Pak Petri kaya ngene ora wani perang? Lho wani. Pun. Ampun mleh kok namung panjenengan Prabu Baladewa kula mboten wedi kok. Lah wong Prabu Karna. Lho. Petro. Anggepmu apa kowe ngadeg jejer? Tanganmu malang krik. Tudang-tuding nudingi pasuryanku. Ora ngrumangsane kuwi derajating batur. Lho, perkara batur iku derajat. Nek menungsane padha menan wong lanang kula wong lanang. Oh. Petro. Kowe yen ora gelem bali budi bakal sembadani bangga bakal dirampungi. Sengkuni sira keporongan ora lunga cilaka awas. Ketok nek patih buta huruf. Ketok nek wong ora iso palaran. Kaya ngono anjene ora didapuk rol kok nesu. Ura-ura bleroe kementus. Anjene nang warung go goreng. Susu. Oh alah. Nyetesi ter ora pedes. Wong ora. Petro, ora mikir ora. Gedeng tanganku cobanen. Mangawor-awor munahan pengarane ngajurit kana guru kangsa tetek kaya butula wana panjriteng turangka hati rekata ingkang waca layu tapi wah parap dudu karepe diwelayak layak Petruk wani gemleleng pacake jebulana sing betenge ora pangling kethek putih Hanuman iki obabamu ayo swatama karep apa keparap endi si Petruk tak gedeng tangane katurung ngersane Sinun Prabu Baladewa kowe menang ora kondang kalah tiwas wirang minangka wakil si Petruk ayo Anoman Ayanana iso nyekel Anoman bakal kondang jeneng wah dudu karepe diwelena pangeran tebak dadamu kamu seno tenaku